Sobatku semua yang ada di dunia YouTuber, subscribe channel Signa Cirebon. Kang, sampean tega temenin badan di Signa. Signa ku kang, sayang pisan ning kakang ku kang. Ning lamunan masih sok kelingan, kelingan lagi waktu perpisahan. Ning bendungan tarik terambatan kulon, kita loro nangis bareng ketua. Kang, aja kami nangis peninok sina ke kang. Nangisin nasib yang lagi dilakoni, hubungan cinta sing ora direstui. Masalah harta sing dadi persoalan, kita wong loro akhire pisah. Kang, Noksina masih demen kang mau pisan karo kakang. Noksina emang aneh sing ngendi kang. Cuma kenen temen rasane wong lagi kepergot resane kaya beli ngalami dewi kai pis percuma urip kenlang ke artine. Kenangan pahit masih ganjel ning dada, cuma pertama ora kelaksana. Cuma siji hidaman ning ati mung sayangi ora jadi siji. Kang, Noksina ku kang, gelem dipakani kejang baik gak gelem kang. Aduh kakang aja cemenan baik kakang. Cuma kini temen rasane wong lagi kepergot rasane kaya percuma urip kenlang ka artine. Ning lamunan mati sok kelingan, kelingan lagi waktu perpisahan. Ning bendungan karet terambatan kulon, kita wong loro nangis bareng ketua. Kang, Noksina lagi nangis, kang pengen mangan.